Kang, mau kerjane prege? Ya lumayan sih balik kasih. Mau balik kasih. Tumben teman biasanya kan balik sore. Alatnya rusak. Oh alah, terus apa nih? Alah baru orang ngerti kayak lah. Sekian kena bengkel malah. Ada nih. Oh. Yan tumben gue sarung. Anes Pak? Anyes. Wah, Iya kayak wong puri mong wae deh. Ya ora apa-apa lah Kang. apa? Tuh ben mama ora kenton. Mamet nang di raketon. Mbok. Lah, kok cari raketon? Lah kayak sopo kae? Wih, bro, Woi, Met, kondi. dolan ge. Ya wis rene. Bro, ngapa dem-dem baik nang ngene? Ki aku pada nongkrong. Mau ana sing ngrasani nyong ya? Ora ana. Masa mau nyukrung kang aduan? Ora ana temenan ora ana iki. Nek ora nana, ya wis ayo lah ngopi bareng nyong. Yo. Ya wis ayo. Ya ayo. Ayo cepet. Wis rak tutup. Met, Eh. sering ngopi palah nang kene. Oh iya, kene wae lah. Gua kopi ndak langsung pesen. Ya wis kana. Wis tak pesen ya. Ya. Yo, monggo. Aduh. Kan iki penak iki, Jan. Aduh. Anak wonge ora ya. Biasanya kadang lunga. Tilikane lah. Mas, narko. Kayak ana sing nyeluk mau. Ndi wonge? Nyong ge sing nyeluk, arep tuku kopi. Ana ora kopine? Oh, Mamet jebule. Waktu kopi apa? Kopi coklatnya telu. Kopi irenge siji. Kopi ireng nggo gelas gede. Ya, Ya, tak gawe nasit. Enteni Amet. Ki bocah roman-romane arep utang maning. A few moments later. Dari 80 kursi yang diperebutkan, Iki, Mat, kopine. 41 kursi. tak gawe tongkrongan sit ya. Loh, nanti duite. Duite engko lah keri. Yo. Asem. Wis tak karang iki. Mesti utang maning iki bocah e. Kang, dene Mamet tekane suwe temen. Bener ki ora teka-teka ben gendeng pancen. Oke, kopine tak pesena. Lah suwi temen dene. Wis resah kakek ngrasani wong. Kowe kopine diombe sing ndek nyong. Langsung wae lah. Ya kono wis Wah, ngerti ikan panas, Cuk. panas nembe dijuk. Kok kopine beda ndeke prege ceritane. Nyong nek kopi sing kaya ngono alergi. Walah, Met. Ikan panas. Domonge gen panas. Asem Mamet tinggal kopi panas banget, nukane kopi ya panas. Jan. Wis. Siji dhewek maning. Kudu nyong sing gawe, aku sing pesen. Oh, Mas Narko sing gawekna. Tumbe dhisik, Bro, kopine, Bro. iya. Panas banget kok iki. Ger. Kenapa, Met? Bro, kenapa ke Mamet ke? Kenapa kowe? Met. Ayo gotong wae yuk. Gotong Kang. Ayo Mamet Kang. Bantu. Wah. Kene. Balik udah. Yuk. Tunggu episode selanjutnya hanya di Channel.